Pariwara punika dumawahipun saking Bapak Yulianto utawi Pungkring, sopir travel dalah Ibu Yuliati ingkang mapelenggah wonten RT 29 RW 13 Dusun Depok, Desa Depok, Panggul Trenggalek. Lumantar adicara punika panjenenganipun Bapak Yulianto Pungkring, sopir travel dalah Ibu Yulianti nyuwun tambahing pangestu saha rawuhipun panjenengan anggenipun badhe hamgugati. Inggih punika ajatipun ambawahi khitanan Dek Sidan Alvaro. Hajat insyaallah inggih punika badhe kalampah ing dinten Sabtu Kliwon malem Minggu Legi wukunipun Merake Surya kaping setunggal malem kalih Agustus warsa 2026. Kanthi lelipun inggih punika campur sari tayub New Radita. Terus ajeng-ajeng nggih punika segenap keluarga. Babile panjenengan sedaya ingkang dereng pikantuk undangan ulem-ulem saha pawartos saking panjenenganipun Bapak Yulianto Pungkring, sopir travel dalah Ibu Yulianti ingkang mapelenggah wonten RT 29 RW 13 Dusun Depok, Desa Depok, Panggul Trenggalek punika hamugia pariwara lumantar radio Suryana FM punika saged handadosaken undangan ingkang resmi katur panjenengan sedaya. Sepida malih inggih punika dumawah ing dinten Sabtu Kliwon malem Minggu Legi wukunipun Merake Surya kaping setunggal malem kalih Agustus warsa 2026. Kanthi lelipun inggih punika campur sari tayub New Radita. Awit cahing rawuh saha sumbangsih panjenengan sakdereng saha saksampunipun panjenenganipun Bapak Yulianto Pungkring, sopir travel dalah Ibu Yuliati ingkang mapelenggah wonten RT 29 RW 13 Dusun Depok, Desa Depok, Panggul Trenggalek punika hanamung ngaturaken matur agunging sembahing panuwun ingkang tanpa upami.